ojo pisan-pisan mancing murkane Gusti Allah. Cili perbuatan dosa, cili perbuatan maksiat, nek iku dadekno dukane Allah gede besok siksane. Dan Kediri linginane diceritakno ana maling nyolong, Pak. Lho piye maling? Lah sing dicolong niku lho dadakno kotak amal. Kotak amal masjid lho Bu dicolong ngono sih. Boleh nyolong liyane kowe masjid dicolong. Masjid iku manfaati, nek tok salah gunakno malati. Wong tuwa iku manfaati, tok salah gunakno malati. Quran iku manfaati, tok salah gunakno malati. Kowe maca Quran titio, nek dadekno ridane Allah, ben besok digendong karo Allah gara-gara barokah Quran. Bahkan didhawuhno ana bapak ana ibu ga iso maca Quran, anake jejer karo nabi-nabi niku. Gawe mahkota sing dhuwur, raja sing mulya, sapa gak kenal gak sapa. Makane sing hafal Quran lho kene ibuke oh bancak ono. Alhamdulillah. Niki opo lele aku duwe anak hafal Quran. Niki opo nduk aku iso duwe anak hafal Quran. Wis bancak ono saweneng besok wong tuane iso mlebu surga gara-gara anake oleh barokah Al-Qur'an. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Maling niki wong nyolong Bu, sing dicolong duwe masjid, konangan wong kampung. Ini maling saiki goblok-goblok. Nek maling biyen kan sakti-sakti, mlebu soroti cahaya iso diitung dhisik napa mboten? Setimpal napa mboten? Iya nek sing dicolong miliatan 24.000 mati. Lho iki lho cili tapi mancing murkane Allah mati kowe. Nek kita kisah dulipat itu diceritakno enek wong tuwe duwe anak-anake walim apal Quran. Dadakno arek sing ibu-ibu, aku kate tawaf di Ka'bah Bu, ojo, Bu, ojo, Bu, gak ngurus. Dadakno arek muni gak ngurus nang ibu-ibu dan nang Ka'bah, tapi gak diridani wong tuwane, gak oleh ridani Allah. Tidak nono kowe nak cilok kowe nak. Oh, emak wis kadung ngesot ngene iki. Hati-hati gak sudah dizot kon. Emak wis kadung ngesot kaya ngene iki aja takon mandi dungane. Kula biyen nalikane mondok teng Tambak Braje ku pondok kok niku wis sering oleh dayok nyuwuk-nyuwuk ngoten niku. Lha niku nek nyuwuk ben laris. Saiki nggih rada-rada. Apa maneh nek payahe nyiwer udan ngono niku kula niki paling canggih Bu. Nggih, mboten sombong, pokoke nek ketiga. Nek rendeng sepurane wah rendeng. Mendung wis tak payono ngetan kepethuk kancane ngulon maneh dadak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tutup ndi mawon. Terkuale. Dadakno lare niki wau katin budal nang Pakar nang Ka'bah niku istirahat di sing masjid. Bareng istirahat masjid dadakno salat. Lho enak-enak salat dadane nek wong kampung ngejar maling. Maling, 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 maling. Maling niki wau dadakno melayu nang masjid. Lho potongane maling, wajah-wajahe kok mirip karo sing salat mau. Akhirnya maling ucul sing diantem di sing iki jenenge gamangan nopone kene kok iso ngono gak boleh nek wong tuwa to tantang bapak bojo kula kate nglairno angel nek bojomu nglairno angel paranono ibuke bojomu kok nyepuro bojomu cuan nyowo bojomu kok gak operasi nek operasi tapuk cangkemku aku niku. Jadi tukang sulkan sing penting kan kencengane apa terus mawon. Watane bojone moro, "Ma, ya kok nangis." "Aku iya wis roh." Doaul walid al-wal kadoain nabi ala umat. Dungane wong tuwa nang anak nak kaya dungane nabi nang umat. Tak dungakno kon lair ga operasi nak.
tirakat. Cuma aja lali, mak ben lain raimu yo jempalian ngene iki. Makane kok nambah wong tuwa aja wedel kendel aja wani. Iki mak musuh wong tuwa wis bangsa ngene. Ayo sing menangi wong tuwane sing mondok, ayo sing enek wong tuwane kadang mondok ngene iki wong tuwane gak paten ganteng, wong tuwane marang nemoni isin kok. Kulo bapakmu mau bapak kiri. Ono cewek gak gelem aku iki bapakku gak kenal kon ben brodol teko ndi. Naudzubillah din. Ayo sing pinter-pinter mancing ridane Allah, sing duwe guru pancingen ridane gurumu. Sing duwe wong tuwa pancingen ridane wong tuamu, sing dadi pemimpin pancingen ridane rakyat. Nulung manuk emprit iso mlebu surga gara-gara manuk emprit. Lha iki kampus Urian iku. Manuk emprit lho gari pira? Mlebu surga gara-gara manuk. Manuk emprit digawe dulinan anak cili lho, manuk emprit ge banding-bandingan ke sak tuku karo sahabat Umar. Manuk emprit iso miber sawan. Senenge manuk emprit iso mancing senenge ane manuk iku sing apik. Aja dilebokno kurungan. Sebab Allah gawe manuk dikok bebas diatur karo wong tuku. Aja karo soro. Nah, pakai ibu. Nah, pakai tates. Nah, kon ngisik tak timpal. Enak kon manuk karek mangan tok. Cari manuk enak apa nih? Gak iso miber kok kalau kacau gendaan mbak sing wedok lho ngono aku. Lah manuk dikon gendaan karo Allah kok lapo go jero kurungan. Akhirnya manuk go jero kurungan iku seneng susah, gak sesuai dengan fitrahe. Menungso fitrahe ibadah golek ridane Allah. Dan nek menungso mau ketemu ridane Allah, miber bebas sang surga. Allahumma amin. Akhirnya wong wedok sugih, omahe apik, bojone ganteng. Pakat dukur mesti seneng, guru mesti seneng. Gak percaya kalau toko ona aku manuk haram. Kurang ganteng ya apa bojone manuk haram. Kurang pakat ya ono seneng gara-gara apa? Gara-gara gak nemokno senenge ore. Lah sampeyan golek gondone iki melok pabrik. Sepeda motor melok pabrik awet, motor melok pabrik awet, menungso pabrik iku Allah, melok aturane Allah, ibadah kudunya. Pancingen ridane Allah. Nek iki dadekno ridane Allah, nek iki dadekno senenge Allah, tak lakoni aku urip kaya Mbah Hasyim Asy'ari. Nek iki dadekno ridane guruku, tak cemplungi gak peduli ki telek. Sing mari ngapal Quran, sing katam alfiyah, metu teko pondok, berjuang golek ridane Allah. Dijodohno payake dapate ayu. Nek iki ridane Allah, tak sasak kowe dhewe sampe anakmu 8 urip. Marmut akeh daginge, wong manut akeh penake. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaya arep pondok diceritani payah iku saiki kalau ben ana kiai jenenge Idris. Mulai wetenge lesu dadan ana buah kintir dipangan karo Idris. Lho buahe sapa iki? Iki lak barang subhat. Ayo digoleki sapa sing nandur buah. Bareng kepethuk yai halal nggih buahe kaiso. Kok nek kepengin buah iku halal, ingun dhisik wedhusku. Lho. Belani samplokan, belani buah kintir kongkon angon wedhus. Nek iki dadekno ridane Allah, tak belani angon wedhus daripada aku urip gak ridane Allah. Kaya opo aku urip gak ridane Allah. Mari angon wedhus yai pun bilang, "Halo samplokan gak iso-iso." Enten apa malih yai? Anakku wedok rabin. Alhamdulillah, gak dikongkon rabi wedhuse. Dikongkon rabi. Anakku wedok iku picek. Anakku wedok iku lumpuh. Anakku wedok iku bisu, motone gak ketok. Bisu, picek, dublek, lumpuh. Dite apane? Tekon dukur yo gak enak, tekon iso yo sepo. Ngono iku jajana jare Idris, boten napa-napa yai, nek niku dadekno ridane Allah.